Bocah lali dino, baru kali ini Rara ngakuin otaknya gampang ngeblank. Nyapa kowe mau? Hah? Seragaman kuning. Iya, keseragaman kuning hayo. Aku ki Saiki wayahe klambine. sekarang iya, makanya kan aku terus aku gini. Dadi kowe perkara seragammu ya wis lali. Perkara seragam aku lali Mas. Masya Allah. Mari ngono. Aku kan dengan buku pacarku itu kan belanja kuwi terus mari ngono. Aku ki wis kok salah kene iki lho, adine Pak Koke kene iki lho. Yo kono ki lho aku iso apa namanya eling-eling. Loh, mau bengi ini kan visual kan aku nanti dia kan visual iki aku ngono terus mari ngono. Visual loh, bengi lah anu. Ambine abang iki kan kan mandi abang mari ngono. Tak lho kok kuning bae aku pian dari saya dari suara dari bukunya apa? Itu kebiasaan ibu. Dadi kowe lali dino. Seragam lho. Yo gak lali dino. Lho seragam karo dino kan padha. Dino Senin, Selasa, Rebo. Apa kan seragamnya Senin? Iya, tapi kan lali terayat. Lah berarti lali dino. Iya, akhirnya mau sampai meh. Untuk gak telat, Mbak. Ning dino ya lali sampean. Ya lah, yo gak lali iki yo padahal rasanya gampang pas kae mau aku kene kae, kok ngarep kene. Dadi utekmu ya rada oplak-apluk pisan. Ya gak apa aku gampang kok ngeblank ngono lho. Oh. Njajal jentus-jentusno. Terus Lho, biar rada- tambah aju sih aku. Ben rada kopi